Simba. Oh.
jauh panas ini masih pelukan panas ini kuburku panas pakku pak kuburku panas ning kubur dikebuk malaikat gara-gara biyen kulino ngombe mula cah nom-nom saiki tak kandhani aja do banter-banter nek ngombe nang kubur digebuk malaikat kuburku panas kuburku panas aku dasku kok ning isor aku das ning isor wah aku ning isor wah ini gara-gara digebuk malaikat gasku promo wah kalau mau gabut ayo calon nek lah ini lho gurimu kan nang isor lah itu lho dah ayo tak minggat oh jojo rasido nah ayo minggat gue tak bodoni ayo minggat ayo aduh jatuh lagi ayo minggat ayo minggat malaikatnya wis teko
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muncul. Kamu siapa? Nama saya Indang Sulastri. Dek, keselen aku lagi sasi punjul sithik wis lempah kak Dek. Lampu piye Mas? Kesel Dek. Kamu kok iki lanturan ije pirang-pirang sasi. Jamune kudu kuat. Wis kuat. Jamune polake. Aja akeh kakean kowe ku. Ora, aku ngono iku kontrol. Hati-hati meni mah. Alhamdulillah bengi iki ditembali nang ndi Mas Muncul. Iki mono masyarakat Tegal Dawa. Duku Tegal Dawa, Desa Karanganyar ngono, Kecamatan ndi Gunem, Kabupaten Rembang. Acarane sedekah bumi. Dek, ngene sedekah bumi nimbali Wahyu Manggala. Muga-muga bumi sing dibancaki Karanganyar Tegal Dawa kene dadi bumi subur makmur, amin Allahumma. Murah sandang, murah pangan, amin Allahumma. Sehat kabeh masyarakate, amin Allahumma. Alhamdulillah sampun kersa nimbali pagelaran ketoprak sandiwara saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, ingkang dipun pangarsani dening Bapak Mogol. Lek Mogol iku ngaku-ngaku iku ngono bapakku, Bapak Mogol. Nek nanggap piye Mas Muncul? Gampang Dek, langsung ditelepon. Nomere nomere wis kondang kawentar nang kono-kono wis. Wah, nomere terkenal. Piro no Mas? Nomere kowe goblok ra roh iki piye. Dungono ya. 081 228 asik 281 ya blake 081 228 satune kowe urung. Urung. Lah aku ketinggalan kendang. 19 ngono iku nomere Bapak Mogol. Kendangnya penak ya Mas? Penak no. Kendangnya iki dengene Mas Udin. Kancane Mas Udin? Iya no, omahe Tegal Dawa. Neng kurang gambyak. Lah iso ngomong ngono kowe. Kendang iki wis undiang sak Nuswantara lho. Jaipong iki ngono. Omong am Nuswantara. Ngene lho Mas, aku kurang marem nek diringi DJ Wahyu Manggala ngono. Weh, DJ Wahyu Manggala, lighting-e wis dinyalano, langsung sinyal bara Mas. Ono no. Gas. Pocong rene, pocong. Tengorane. Sabar dan aku metu ndang sayang. Kowe lagi. Tegal Dawa bergoyang. DJ. Iki marem. WM audio dek. Wahyu Manggala listrik. WM listrik. Streaming ora streaming. Ya Mas. Kantong channel juga WM listrik. Masuk. Rame. Alhamdulillah. Horek masale. Ayo ron horek neron. Bintang. Oh, aku gak jalan. Ayo dek. Delok ketoprak gado dek. Biak singa macane Wahyu Manggala. Metole.
Wow. Ayo golek mongso glundung. Wow. Sepak jan. Ojo no. Wah, pangan kowe. Ayo. Gampang. Wah, ayo. Wah, Imam Golo.